Dewi pantasnya berapa tentang kuno Ada kenang. dah kimang Usur. emang rong jadian Mas Akbar lho daden karo opo ngono lho kuwi iki daden karo opo lho maksudnya Itu menyebarkan fitnah loh Mas Satria. nah iya lho masaku kok Dewi iki sok lagu iki anu mak judule Zolim Zolim mak Apa buku terus? munafik Ide gawe judul korban ratu jagat oh iya Walat. walat Walat loh. Neraka jagat itu dosa. Walat. mulai lah mati sanjang tangane terus ngono kok sanane kantil request lagu sing judule sunyi mas nah iki lagi ngecak banyak lagi sunyi lagi ya semuanya Tunyi jadi bukan kita lagu loh temen sunyi yang meneng Ya lagu terdiam bae Mas. iya jaya pasti nah terdiam pun lawasan Lah, hati-hati iki lah. piye Mas Giri dan Mas Akbar bikinin lagu buat Naura aja. anu putrane Bu Mukilah paham lah Rekan kerja kula niku ya. lho rekan kerja lho wong rekan kerja itu wong bodoh ndak paham kok ini dunia entertainment mak ojo ojo ngejak rejo ngomongku no Misor. manjing ngergae ngono lho wong iki Halo, Mas Wahyu. Kenal Mas Riki dalam bilik tolong ngedung ora.